Kabil imani kali tetep ing atase madhabi wong kang dadi imam al aqdami kang agung al mujtahidi iki kang ngutuk kang nemen-nemene ta menemani sholat menemani sunai rasul nasiri kamu kamu setai tangan temen-temen nih nasiri sunati kang nasiri kang ulungi sunat nasiri sunati langsung nasiri sunati adi cekal ngono nih lah copot yung kok do ya on sini aneh ya suka ya suka on cekal ini mulai wadaini lan wadaini aja wadaini wadaini lan agama Abi Abdillah rupanya Abi Abdillah alam lakobi Abu Abdillah rupanya Muhammadin alam alam asmani Sayyid Muhammad rupanya Ibnu Idris kang dadi putrani putra lanangi Yai Idris rupanya Ibnu Abbasi kang dadi putra lanangi Yai Abbas rupanya Ibnu Usman kang dadi putra lanangi Yai Usman ibu ni Syafi'i kang dadi putra lanangi Kyai Syafi'i kang ya. Kang kan kang iya kang ibnu arab Asyafi'i kang bangsa Syafi'i kana iku ya kana manane iku ya berarti sing ngarep kurang apal ya Asyafi'i kang bangsa madhab Syafi'i no ngarep kan wis ana iku ulida dan lahir Asyafi'i bimuza ta ing dalam tanah kuza sana tahun sina ing dalam tahun seket waminatin satu waminatin kuamata wes amunai tiarta nih atas mahat iman besar ahli ikhtihad penolong sunnah rasul dan agama ahli ijtihad ayo, ndang. Mas mari ta.
Ayo, ahli ijtihad terus. Rasul dan agama ayo iki kan artine bilang ya iki ta ayo iki kan ngarep-ngarep kan wis ana utawa lafate padha wes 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 pindaran nang.